Apa to gunane padha padudon nganti dumadi perang? Perang kuwi katulih kanggo aksara apa wae, unine tetep perang, intuk-intukane bakal kapitunan. Kowe iki mau kesandung kaya pimangan iki. Lho aku ora kesandung iki waras wiris. Ngerti perang adat ora wari nang barat maju. Wis coba juga. Lho kok lagi tekon iki? Iya, aku ngerti. Yen to perang adat antaraning Morawari lan Medang Kauripan pancen kuwi wis dumadi wiwit mundhut nganti punika jaman biyen-biyene pancen ana perang adat. Yen kowe manungkul, pasahke bandera panungkul. Nggonku mrepeki sliramu padha Bandawalapati. Perang antaraning prajurit Medang lan prajurit Morawari iki ora saka karepanku pribadi, nanging iki saka kersane Sinuwun Prabu Makutawangsa sing kudune aku nyapih peperangan. Sik, Daraja. Kowe apa dawuh sesembahanmu nyapih perang adat? Ya, Jur nganggo perang ora ana gunane merga Sinuwun Prabu kuwi ngepengake nyipta gedamen antarane Medang lan Morawari. Yen to wis kacipta gedamen bakal tuwuh karukunan. Mongko yen to wis rukun iso padha mangun negara, rakyate kawulane bisa ngrasake bagya mulya uripe. Lani, apa kabeh aturmu iki mau kena tau gemi? Ora mung caramu. Iki pancen perang kuwi mawa paweka cita. Cara sing kudu ditindakake supaya entuk kamenangan. Nanging iki kersane Sinuwun Prabu Makutawangsa perang kudu disape. Malah aku kedawuhan supaya salah sawiji prabote negara saka Kadipaten Morawari dikersake ngadhep ana ngersane Sang Prabu Makutawangsa. Mbah apa wigatine aku ora ngerti. Ngono. Iya, Prabote negara ana ing Kadipaten Morawari. Ora ana loro telu aku dhewe. yen kaya ngono sliramu ayo tak derekake ngadhep ana ngersane Sinuwun Prabu Makutawangsa. Upama kok nganti mengko ana beset kulitmu, ceklek balmu saya-saya nganti tumekaning pati, aku saged dadi ijole nyawaku. Kaya ngono. Ya, Tau tapi tak botek wis ngerti. Kowe iki yen mandi-mandi yo. Aja ngahingi. Kowe iki tak konyol-konyolke nang ngersane Sinuwun Prabu Makutawangsa. Pamriye? Aku duwe ketudangan. Besok Sekar Kedaton ana ing Medang Kauripan. Mahendra Gata. Kuwi bakal tak jodohke lan kowe. Kowe bisa nempel kapten. Oh, saiki kowe mantuk lawan Kumromo. Kok apa sing dijawabke karo Prabu Makutawangsa?
ana ing sono suwanan aku. Banjur kepiye ngono? Nah, kawula bukti ana ing kraton dan kawula. Berkaso pangestu dalem. Aku ing kula wedas sedaya para wanita lan biasa. Ing mriku boten wonten ingkang sipat. Namun kemau sebah dipun. Ya diajeng usum tampa gawe syukur aja dari pong limpang sing Sanete pamuji bos. sawetara aku Pangestaken dalem. dumateng handika kakang ngarep ana waktu Sabda tinimbalan sinuwun Prabu Magdawa. perang adat ing antawisipun prajurit pedang kauripan dalah Kadipaten Worawari sampun ingsun paring nyuwun wontenipun perang adat sampun ngantos ndadosaken tambahan paturungan lajeng kula madya miwah pasuna Dawuh dalem sampun kula estakaken. Malah kepara perang sampun saged sirep. Dawuh dalem ingkang parekedhah wonten salah satunggaling utusan saking Worawari ingkang ngajeng kersa dalem menika Pepatih Mahabandu kinarya badal wakil Adipati Worawari Mahadewa ingkang ngajeng wonten nesa dalem. menawi ata kados ngaten kula aturipun anak tengah Pangesaran dawuh Isara kali nggih dening sira Pepatih kaliyan Kadipaten Worawari terus kula pun Pepatih wonten Kadipaten Worawari Mahabandu dadekake menika ingsun nyuwak perang adat antaraning prajurit Worawari dalah pedang kauripan tenane pancen ana kawigaten ingkang bakal ingsun paringake dawuh marang Jengsi lajeng kawigatosan ingkang kados pundi ingsun pengake bedameh ing antaraning Kadipaten Worawari dalah Kraton Medang Kauripan sararan ora liya ingsun bakal mundhut mlebu putra ana ing Kadipaten Worawari Raden Ayu Mahadewi ingsun jodhongake kelawan putrane ingsun Pangeran Darmawangsa Gusti Putri Mahadewi aturke marang bendaran Adipati Worawari Mahadewi sinuwun menawi sampun prantara panjenengan badhe kula aturaken dhateng sesembahan Kanjeng Adipati Mahadewi kepareng nyuwun tambahin panges salam taklim wae katur sawise panjenengan ingsun paring dawuh njur semuji ngakake ana cukup matur Nuwun pangapunten dalem. Menawi mangkis teater kula menika boten dadosaken menawi perkara. Sinuwun. Dajeng Prameswari Kok dengan ngendika badhe ngajak Desana jodohaken ingkang putra dan Mawangsa kaliyan putra putri dalem permati. kaya ngono Nuwun pangapunten. Menapa ingkang putra saged dipun ya turun
menika rak boten kenging kanggo jajal-jajal. Sepisan kudu dadi lekas dalem kepengin nuwuhake lan nyekto bedamen. Menika pancen sakalangkung sae. Nanging ingkang lampahi menika dadi Sinuwun Prabu Maktawangsa nanging pun Pangeran Darmawangsa. Nggih, menawi Darmawangsa menika kasduking punggalih kersa didhawuhan kalian pun Putri Mahadewi menawi boten menapa boten empuh pocapan ketok-ketok landhesan dengkul mangke malah badhe dadosaken kubrahipun tatanan medang lan ora waris. Kakang Ledya patut jauh patut sangat anu jadi pengatur kepingin tapi panjang yang bangsa melalui ngeran Darmawangsa menika proyek besar bangun untuk Kula namung derek. Saya berayang berayang di Pontaruan. yang pancen kaya ngono diajak kan marang sini Raden Gurdaga tampilun kula maring sliramu surkus ana ing dalem kapengeranan aku karo besok gendara pangeran Darmawangsa supaya kabiyantara ana ngarsane isun sampun gambar wah terwaca bareng pun tambahi pameji isun Maneka laras raja ing sekawit kula menika ngestaken dawuh panjenengan inggih supados kula gladhen ulah welaraga wonten dalem kasatriyan dumadakan wonten suwanipun Gurdaga Utama matur bilih kula kedah suwan wonten rasa panjenengan kula pengin putra gadhah kalepatan raja oleh putrane isun Pangeran Darmawangsa dijikan kang sliraja lan pitaladhokake kono bali marang sliramu ora bakal paring kok gedene paring dono ora ana bakal mikati padukan kapribaden uga tata keprajan ana kraton pedang kawin kajero menawi wonten kang dadosan monggo panjenengan pados saged mateng kula panjenengan oleh dari kerajaan sun pun romo pios sepuh kena ndak bapak akhir Promoto Suryo serengenge wis atur sapa meneh cepat berikan suci sapa meneh bakal kembali noto ing ora putraning sun Darmawangsa kula pati satune pun romo bakal menolake rojo oleh Dewan Keprabon sliramu bakal ing sepi-sepi Pangeran Pati bantu nomor ing kraton iso rasa kono kajero menawi kersa panjenengan ingkang kados kula ingkang nglintir kali dalem wonten kraton Medang ingkang putra namung sendika ing dawuh kajero sliramu saged kula sagah kajero sliramu rak wis mangerteni cukup ndak tantu saged kakang Ledya Pati Dawuh Sinuwun pratandha putra ing tansah bangun kula pitados kalian pun Pangeran Darmawangsa mung tansah pundi dawuh ngestaken dawuhipun yang sepuh bocah kok lembang miturut calon manginata panjenenganipun oleh Pangeran Darmawangsa dijikan sadurunge sliramu jumeneng nata dadi pengayoman ana kraton Medang kawin Pati ana perangan syarat sarana sing paring itu sliramu jangkep sebesar kudu wis ana menawi tata kaprajan tata kabrahmanan
uga kalebu tata kabujutan. Sarta jangkeping sliramu kudu wis kagungan garwa kinarya pamomone kawula putri ana ing kraton. Sliramu wis duwe padikan wanita sing bakal uga ana ing dampar kapraweswara. Saben dinane kula menika tansah ngeswaken dawuh panjenengan. Raden olah Winaraka lan sawetara bapak prajan lan kasusilan. Ngantos wedal sakmenika ati kula tasih sepi ing katresnan cetanipun. Kula dereng gadhahi katresnan kanjeng. Sliramu durung dadi padikan wanita kinarya lungguh dadi garwa prameswara. Dereng kanjeng. Ora apa-apa. Malah kebenaran yang kaya. Pun Rama uga wis kagungan padikan wanita kinarya gumanti garwa prameswari ana ing sampun wonten wanita kan. Lajeng sinten wanita kala wau? wanita sing dadi pilihane Rama ki ora liya Putri Mahadewi saka Kadipaten Morawali. Mahadewi. Untuk dalam singkat, tiang gegayan menika boten saged kangge jajal-jajal menawi saged sepisan kangge salaminipun. Panjenengan badhe jodohaken kula kaliyan Putri Mahadewi. Weruh kemawon dereng napa malih nggih menawi to Putri Mahadewi menika pasuryanipun ayu. Menawi boten, menapa boten badhe ngisemaken asma dalem panjenengan. Ya, pun Rama mengerteni yen sliramu dadi hak kaya ngono. Coba yen ora percaya saiki, ngono pirsa lawan ibu. Putri Morawali Mahadewi. Pindha widodari ini jawantah. Ayune jagat persasat ora wani nglayu Sulistimewati Kajian. Coba aku ora kepengin Kados pundi kanjeng? Yen putra cah bagus dan mawang. Panjenengan bener apa sing dikake Rama? Putri saka Morawali yang aran Mahadewi. Kuwi bebasan akeh sing ngundangake ayune sigar jagat. Kanthi dene widodari kang Jawa. Kula kangge kuyo nggih. Kelemo kesila dijodohake marang Darmawan. Minangka dadi garwa prameswara liyane. yang atimu sing medal miring tiga-tiga langsung malah coba ngono pirsa lawan waktu Paman Patih Paman Patih Daraja. Dawuh pangeran. Menapa estu Putri Mahadewi menika pasuryanipun ayu. Pindha widodari ngejawatan. Boten lepat menapa ingkang dipun aturaken. Ngendikake ingkang Rama saha ingkang Darat. Mahadewi niku ayu-ayuning wanita sak Kadipaten Morawali. Oke, para jejaka sing ngundhangke ayune Mahadewi. Oke, satriya sing padha gandrung-gandrung kapirangu kalian ayupun Putri Mahadewi. Bejo-bejaning satriya kang bisa muku kalian Mahadewi. Monggo ingkang Rama dalah ingkang ibu menika sampun ayogyani lho, Ger. Monggo menika kangge ketumbangan. Kanjeng Rama. Ayu menggahipun Kanjeng Rama dalah Kanjeng saka Paman Patih. Nanging dereng kinaruan ayu menggahipun Darmawangsa. Jalaran tresna menika dumunung wonten ing rasa. Wonten tetembungan. Wingko katon kencana menawi ati nggih rasa tresna. Kencana katon wingko menawi boten nggih rasa tresna. Sakmenika panjenengan sampun jodohaken kula kaliyan Putri Mahadewi. Nanging nyuwun pangapunten.
Darmawangsa mboten sagah daup kalian Putri Madewi Kajeng. Darmawangsa. Wiwit kapan kowe wani mancai dawuh pangandikan ratu? Ana ing medal kawit. Sliramu ingsun jodhokake lan Putri Madewi. Kanggo sarana tentrem bedhamen ora wari sarta ing kraton medal kawit. Saya-saya cukup sawang. Oke pangorbanan ana bocah yatim sing ditinggal mati bapakne mergo lelabuhan. Oke warangga sing ditinggal mati bojone mergo perang. Apa ora mesake sliramu satriya tapa? Coba mengo ora ana tinane wong tuwa iki kepen jlomprong aku kawan putra. Ora ono. Sinasa kanthi pawatanipun kados kakang. Nanging kula boten tresna kalian Putri Madewi mila. Kula boten sagah daup kalian Putri Madewi Kajeng. Ya. Darmawangsa. Sliramu titis ingsun sempalaning daging kulit ingsun. Sliramu duwe hak kanggo nampel duwa marang saring ingsun. Pun Rama wijene pengayuan ana ing kraton Medang Kauripan. Uga Darbe Sabda. Pangeran Darmawangsa, pindhane kowe kawula ingsun ratu panguwasaning tanpa. Yen pancen sliramu ora gelem ndak jodhokake karo putra putri saka ing Kadipaten Murawari, Kraton Medang ora kecandokan Pangeran Darmawangsa ora dadi sebab. Ojo pisan-pisan sliramu sungkem nyambet ingsun. Sapa jeneng sabda panjenengan Kajeng Rama? Kula wedi tiyang sepuh Kajeng Rama. Darmawangsa. Ingsun ratune Medang ora bakal ora wali jabal sabda sing kaweca. Ilmu sliramu daup lawan Putri Madewi. Menika jenengan sepojoken kalian Darmawangsa badhe sagah daupan kalian Putri Madewi Kajeng. Sliramu sangko daup. Nanging Kajeng Rama, Nanging kepiye kowe? menawi eksak mangripun wonten tematen sepasat bubar, ampun dipataken Darmawangsa. Pangeran Darmawangsa. Kok malah tansaya bedah kados ingkang putra sagah didhaupan kalian Putri Madewi. Nanging mung sak umur sepasat. Boten badhe kula cabarake. Boten badhe ingsun jabel. Ari pentinging gegaupanipun putraning Pangeran Darmawangsa. Ari Anggara Manus. Boten mila panjenengan ripih. Jenengan sama taat uga rampe kangge gegaupanipun. Sedika dawuh